Ayo cok dikayang ke konco dewi. So ini kok ya Karawan cokek mania Mas Medi Oke Mas Dedi Mama tepe rasane koyo mangan lawasane saja saranane sing penting rokoe karo kowe cok ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mencucu terus aku rokoe ra bakal madu tenang rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan jalur melengkung siji loro telu kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nompo opo-opone wis aku ra bakal rene kowe aja sumelang wis aku ra bakal ilang pada koyo kutoku jangja kanca dhewe istimewa iya dipikir kali kowe mangan tempe rasane koyo mangan lawasane sate-sate sing penting rokoe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mencucu terus aku rokoe ra bakal madu bukan senang rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan jalan melengkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nompo opo-anane wis aku ra bakal tangane jiwane wis aku ra bakal ilang koyo kutoku Jogja kanca dhewe istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nompo opo-anane wis aku ra bakal letre kowe aja sumelang wis aku ra bakal ilang koyo kutoku Jogja kanca dhewe istimewa ibarat koyo kutoku Jogja kanca dhewe istimewa ibarat koyo kutoku Jogja konco dewi istimewa Jakarta Yuk ibu-ibu semuanya yang mau goyang monggo terus tulisku mau hingga tumaran stop cintamu gawe aku ayo budak-budak goyang semuanya yuk masih ada 3 lagu lagi di monggo semuanya mungkin aku terlalu cinta aku terlalu sayang
siap. Kalau nggak bisa nyawer loh. Ning kono apa ning kene? Rasane ati kang nandang sewiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni yen najan tudo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen no aku sliramu iso nyawiji ayo lah kok ora joget ayo pasokan nyawernya mana ini ayo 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 Tek minta lagi Pak Grandong ya wis Pak Grandong matur suwun nggih minta sangu Pak wis ayo balik kok njaluk sangu karo ngantene bae kok Ayo, njaluk sangu karo Bun. ngantene bae Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas musti kaneng ngati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendang saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendang saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji New Konco Dewe spesial buat kedua mempelai di sana
pacoban. Datang kendat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isen nyawiji Asoy Kanca dewe Tresno